padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Kangen suaranya, biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita merayakan milad JKP yang ke-8. Sewindu Mas. Sewindu, insya Allah warga sini khususnya jamaah Kawula pinggiran diparingi panjang yuswa, amin, diparingi rezeki barokah, amin, lancar sedayanipun, amin, sehat walafiat, panjang umur, amin. Karena apa? Pada malam hari ini percil dirawuh ning kene kon ngedum kaos. Masa ya ngedum kaos tok Mas. Masa ya sederhana ngedum kaos tok. Sampeyan iki lho ngaji suwidik terus aku diceluk. Mungkin iki sik mangan kok. Cil sik to. Awakmu ngomong mbok rewangi bengak-bengok iku dibayar piro? Lho, urung tentu. Lho, lah piye to Pak? Kok urung tentu piye to? Lho, iki hitungan sampean piye? Apa kamu tidak tahu kalau saya itu juga warga JKP? Kamu apa enggak tahu? Jamaah kawula pinggiran sadurunge dadi dagelan yo kere. Dadi jamaah kawula pinggiran. Dadi kowe aja ngremehne wong pinggiran. Larane pinggiran ra enek wong warga tengah kuwi ora enek. Oh iya. Eneke pinggir-pinggiran ngene iki. Iya Mas. Paham kowe? Paham, Bang. Eneke tengah mergo enek pinggir. Larane pinggir ra mungkin enek tengah. Paham? Sebab delucur. Delucur tok. Wong urip iki apa beteh? Lu gua. Oh, sorry. Sampeyan ngatek Gurumu lho kok. Baik. Lali perintah lali rambutnya nyelot putih. Ya Mbah. Halo. Iki acarane ulang tahun yang ke-8 Mbah ya. Iya, ulang tahun yang ke-8 kan. Iya. Dengenane wede ulang tahun ning Batu ya percil. Ya. Malang ya percil. Percil. Saiki Kediri ya percil. Mbah Gendeng seneng karo anak kodok ketoke. Iki mergo tresnane karo awakmu. Sebabe apa kok seneng karo anak kodok? Ben ora do mangan suwike. Iya. Mbah, Apa le? ulang tahun ke-8 selamat Mbah ya. Selamat. Pokoknya tunggaku teng jenengan penting sampean sehat. Amin. Sampean wakeh menika pengute ngono keh Ah, sampean idane. Wah, iya. Iki mesti ya nek sing wong bosok. Heeh. Ya nek wong sugih. Enek wong kenceng. Enek sing konsolat wangel. Bener. Ayo ngono to, Mbak. Ya iya. Aku lagi mau ngerawat. Rawat kuwi apa, Pak? Mangan ulupan tok kuwi lho. Oh, mangan kulupan. Ngerawat ki sing dipangan apa? Ulup ijo-ijoan. Oh, contone. Klambi tentara. Ora klambi tentara. Ya mangan ijo-ijoan godhong-godhong. Godhong-godhongan. Godhong apa ae? Ya kates semono kates. Wah, katese pawait, Mbah. Masa. Heeh, mbah wis sapa sing masake mau jangkrik pawait. Wilatmu sing kurang penak. Tapi pedes. Nah, pedes kan seger ning. Wadere kalih Wadere piye? Dadi masakane istimewa. Sip. Wadere atos. Orane sing mbok lem apik belas. Renyah. Gurih. Jeruke mesti teko batu sing Oh iki. iya. Piye? Apal aku. Piye? Pokoknya acara ngene iki, acara JKP. Acara iki ning Kediri. Batu teko rene. Iya. Itu namanya kerukunan, paham rawe? Oh, luar biasa. Ya luar biasa. Ku acarane sing Batu Kediri ya rono. Lagi ngoten to, Pak? Heeh, bener. Aku Mas ora teko ero le. Sebabe Ya wong warga kok Mas Amun. wong jero to kowe? Jero aku. Jero ndi? Jero kurungane balik gedeng. Maksudnya ya ikut jamaahnya. Mbah, Apa? iku kok aku kan ngedum iki Heeh. kaos. Iya. Sadurunge aku ngomong oke-oke. Heeh. Wau kan pun wonten sing anu ngisi wau sinten? Iya. Sing Mbah Bodro. Mbah Bodro. Mbah Bodro. Saka ndi awakmu ngerti apa ora? Iki dudu Malang, dudu Kediri, dudu Batu tok lho iki. Indonesia. Masih Lha tepat Saka indi. Mbah Sumatera Bodro. kono lho. Heeh. Saka Palembang. Palembang. Terus nomor kalih wau Gus Koiri. Gus Koiri. Heeh. Saking Saking Gresik. Gresik. Heeh. Niki kan khusus kula. Ya. Tak sing ngarep mau ngomongne masalah apa kuwi jenenge?
anu apa ki jenenge Geni, geni, Nah, kuwi. banyu, lemah, banyu, karo angin. Heeh. Apa, Mbah? Mudeng ora? Iya. Ya, Bra. Heeh. Mbah, diomong. Iya ya. Kono kuwi gurune kok. Lah ya aku ki takoke. Ya awakmu mudeng ora sebab. Mari ngono sing mau sing nomor loro Iya. ngomongnya masalah salat. Heeh. Salat kudu dilakoni. Iya. Masalahnya mung 3 menit ya ora enek. Heeh, iya. Iya apa ora? Iya ya. Mbah, Iya. ayo kuwi salat. Nah aku sitok, Mbah, Apa? paling Nak, rukun, Mbah. Oh iya masuk. lah kok rukun tok kuwi lho. Meneng lambemu tak gasmu tenan kuwi. Ya, Iki iki kan ilmu tuwek menurut- iki masamu. Paling ngogak awakmu sing berbobot sing abot sekalian. Iki abot ora rukun bosok kabeh wong sakmene mbane ora mungkin iso kaya ngene nglumpuk kaya ngene ora mungkin iso. Awakmu kok- karena iso nglumpuki karena kerukunan Oh. Jadi Kuwi mergo apa? kerukunan antar jamaah antar jamaah teko ndi mesti teko. iso guyub. Iki suatu contoh yang sangat luar biasa, perlu dicontoh majelis-majelis yang lain. Oh. Awak Bolong tahun ora mung umur cilik lho. Le. cilik. Bolong tahun ki wis suwi banget, Dawa. angkane 8. Enek pedote apa ora angka kae? Ora enek pedote. Itu menandakan kerukunan sayang. Oh. Dadi 8 kerukunan tanpa pedot. Tanpa pedot, Dioceki didem loro ana pira 8? papat karo papat. Kleru. Apa? 7 karo 1. Lah kok iso? 1 karo kuwi Gusti Allah, 7 pitulungane. Oh, iya, Dadi iya, entuk iya. pitulungane Gusti Allah. Mbah, Jare murid Gus Gendeng lah Iya. awak Arek-arek iki nek anu ngonceki, anu ngeramal pinter-pinter arek iki. 8, 8 kuwi bahasa Indonesiane 8 Delapan. dengan landasan Pancasila. Iki lho, iki lho. Ya iki. Mudeng ora ketok Iya. 6 tapi tuwek. tuwek kowe dulu kas kanker kowe. Kayak kantong kering kowe. Ora ngono dilongas kene tanggapan omakmu kok iso ngomong. Mbah, Apa? iki aku tak ngedum door press. Iya. Kaos Mas. iki kok Iya. bolo-bolo. Sapa ngarani gedang goreng lengket ambek gendong kok. Iki nah kaos kok jak. Ya aja nesu to, Mas. Aja nesu. Susun Baik, jak tukaran nek aku hormat saku. Awakmu ki murid Iki sapa sing iso velocity? Ya. Iso velocity tak duding langsung maju. Hadiah. Ora mung kaos tok. Terus Teko pribadiku enek kaos kan teko kene. Heeh. Aku ya nyumbang. Aku sampeyan ya nyumbang. wong JKP kok. Sampeyan nyumbang, aku ya nyumbang, Mas. Wis tak siapi. Wis. Iku duitku mau. Wis duwe kene lho dititip nang awakmu. Jare titip. Ayo kene nadane minor. D minor. D minor. Mbah. Tak kedum sih. Iya ya. Oh, mbok seneni. Dene Mbak. istirahat dhewe, Mbak. Wis sampean rokok-rokokan sih. Iya ya. Mbah gendeng. Jangan kok saking putih to, Mbah. Heh, Jangan saking putih, Bang. saking ngriku mawon ya. Mas. Bocel lah. Nggih. Gari manis kurang manis nambyai kula. Iso ya, Mas. Iso ibu-ibu iso ibu. Balik. Gari manis kurang ngedang tuh kendang monde. Wong edan. Wes susu tak rebet lambemu lho. Sabar. Inallah. Ya malah kendang malah rokokan wong edan. Kendangane piye? Kudune kendangane piye? Gendeng tenan aku susu. Lho. Bener. Santrine Gus Gendeng kok. Aku kuwi. Iya sorry bro. Oke. Sorry. Aku ngelone kae lho. Tung ditakon. Kudune awakmu nek marek yo njaluk kudune sing alus. Nek kok iso nesu-nesu. Ayo. Kari manis kurang manis nambyai kula. Ayo. Kari manis kurang manis. Bu sini Bu. Kula sama yang itu ya. Sing jilbab apa, Mas? Wes ya wes. Ayo langsung maju. Ya Budi. Ya putih tuh sini. Maju yang pakai baju putih. Agak geser kanan aja geser kanan. Agak ke sini. Siap. Gerak. Keselek, Mas. Dalam baris berbaris tidak boleh guyu. Mulut harus Mulut mingkem. harus mingkem. Istilah tepat. Gerak. Wah, gudi. Jadi pas kuwi lho, Mas. Iya, Iki mertandane ayem. Ya, Mas. Tegak. Gerak. Oke. Yang dari sana namanya siapa? Asli dari mana? Terus sini tadi jam berapa? Pareng apa sinten Mbak Yu? Kula Sari. Sari. Oh, nggih. Mboten usah manduk ngeten.
Sumeh. Mbak Sari Sumeh guyu terus akhirnya colok Pak Purnomo pedot. Lah. Lah piye? Lah guyu terus. Ayo Mbak Sari pidalem saking pundi? Pucangan Om, Pucangan nom. Mriki wae jam pinten? jam 8. Jam 8. Oke. Untuk JKP Nah, kata-kata nopo lah jenengan ucapan apa untuk ucapan JKP yang JKP nopo? Setunggal ulang mawon. tahun yang ke-8 Iya. tahun monggo Iya. Mbak Sari. Apa Mbak Sari? JKP semoga tambah jaya dan lancar terus. Semuanya sehat semuanya. Amin. Oke. Merdeka. Merdeka. Semangat macam Ben, Agustusan Ben. Mas Agustusan. Mbak, tadi suruh velocity bisa ya? Sakit. Oh iya, Bisa, Mbak Sari? maju, Mbak. maju tengah Mbak, tengah sini, tengah. Ya, Ah, ini, Mbak, ini, no, lah karo Kita apa? satu-satu Mbak. Hadap sana. Oke, ayo coba, Mas, musiknya Mas. Lendung. Mesem. Urung Bu sama nurung. Mas, Iki bojone. Mesem. Urung Bu sama nurung. Mas, Iki bojone sapa to ya? Ya urung karo rumah sakit. Coba hadap sana. Nih, Mas, ndangan, Mas. Ya. Kari manis, kurang manis. Nah, urung. Bo. Sik Mas. Aja mbok unyer nih ae. Iringane kleru. Iki lho. Iringane kleru. Ojo jaranan. Iki malah dadi kok. Iki lho, Pak. Kari manis, kurang manis. Nah, Manis gini Mbak, Lah, manis pipi. nambahi kuwi sing digulung. Kurang manis, oke. digulung. Oke. Kling dung kling. Ojo kenang sih ya. Kari manis, kurang manis, namjai kula. Alah. Awes ya awes, dengri kame kerse kuno. Nading ding. Ini Mbak Sari. Siap, terima kasih ya. Nanti pulang sama teman-teman. Tambahan Mbak, niki jenengan beton. Tambah Clio. Nggih. Ben ora Sini, nolak. Adek, Joget. namanya siapa dulu? Kenalan dulu. Akila Akila kelas berapa? 5. 5. Kelas 5 ya? Nggih. Cita-cita ingin jadi apa? Napa nggih? Apa? Cita-citanya apa, Dok Cahyu? Hafito. Oh ya, amin. Sini. Al-Qur'an. Oke, luar biasa. Pinter Cahyu. Ada pernah? Amin. Mesem, Dok. Iku alah. Akila iso. Bapaknya siapa, Dok? Jenenge bapaknya siapa? Pak Wakit. Pak Wakit. Wakit, anakmu lho Pak Wakit. Loh. Lah nyapol Pak Waken mbok Ya, celuk. siap ya. Nadane. Coba sakit nggih? Harus mau sakit nggih? Ayo. Ya, mesem dulu. Mana pernah dulu? Ojo madem Om. Akari manis. Loh. Sik Mas, sabar sik cilik. Kae sik cilik. Baru kelas Ya, 5. Kelas 5 Mas. Enggak apa-apa. Ayo, Nduk. Ayo, mana. Ayo. Akari manis, aku yang manis, namjai kula. Pinter. Oke. Ya. Alah. Dulu aku dibukai matur suwun. Ya. Sik Koyo cilik. aku Semangat. Maju. Adek namanya siapa cantik? Masya. Mas ya. Masya. Masain the beer. Masa ya. Kelas berapa, Dek? Kelas 6. Kelas 6. Oh, kelas 6. Cita-cita ingin jadi apa? Pengusaha. Pengusaha. Amin. Amin, Ibu amin. namanya sinten? Endah. Endah. Bapak pareng asma sinten? Nyamat. Nyamat. Wah. Mbah Kong. Gunawan. Gunawan. Uti. Mursina. Musina. Mbah Buyut. Lali. Wong saiki Mbah Buyut ora diomongin. Yang penting kuwi sik eling karo Iya, mbah-mbah. Maju. Maju, Dek, Mas ya. Bijeng taklet nggih Mbah Buyut kula sinten Bu ngoten nggih. Ya coba. Ling ngapur Marsa. Nadane Mas langsung gedang ya Mas. Akari manis, aku kurang manis, namjai kula. Pinter. Ini. Apal iki kulino TikTokan. Ya lah iku wis genah cah iki. Bu, Mbak Yu. Sinau sing Mangga, pinter ya, mangga, Nduk. Pareng apa sinten? Elga. Kelas Elga. kelas pinten? Oh, kelas piro piye baru masak. Pareng apa sinten, Mbak? Mbak Elga. Mbak Elga iki tunggalane El Sape. Enggak aku 300 barang. Malah Mbak Elga pit dalem pundi? Kediri. Oh, Kediri mriki mawon. Mriki kali sinten?
Bunda. Oh kali bunda, Oh, Cih. iya, iya, Maceng. Oke. Masa Mbak Elka, Mbak Elka isinan. Apa L? Ayo, pas. Nyapa. Mbak Erga sikile ra ketok. Wih, guys, Kaos kaki. kaos kaki ngawur. Menurut aku renek Ding, sikile. dung, du. Yuk, ada pesanan. Akari manis, aku yang manis, nambahi gula. Oke, kok yo pas lho, Terima kayak kasih, gumon Mbak aku sun Elga. lagi. Ya, Nggih, make. Nggih, potong, nggih. Nggih. Nyun anu ukuran pinten jenengan? Ukuran Mangke pinten botone? Kersane dicetak nih mangke. Nggih, mangke bantu niki kula. Nggih, ngeten Pak Bapak Eka. Tunggalane sapek yang jamu mana. Ya. Ibu nun sewu nun Mangga, sewu. Bu. Nggih. Pareng asma sinten Bu? Pareng asma nun sewu. Bu Juwanti. Juwanti. Nggih. Pidalem saking pundi? Saking Loler. Ngeloler. Nggih. Ngeloler niku pundi, Bu? Bu Juwanti sampean tekan ngeloler. Ngeloler niku pundi? Pundi ngeloler niku wonten to? Duat mriki. Oh, duet mriki. Duet Ya, mriki. Daerah kene, Mas. Oh, daerah ngeloler. Pak Yanto ini ndi Pak Yanto ngeloler. Ngeloler. Bu Juwanti nggih nuwun sewu. Mriki wau jam pinten? Bar ngisak. Oh, ngoten. Nggih. Nuwun sewu ra dimajeng saged nggih. Nuwun sewu lho nggih sepuntene lho. Saged nggih. Nggih lah nggih. Anu Mas. Carane ngendikan kaya sinden zaman biyen. Mboten. Iki mesti turunan toprak oleh. Yuk coba. Bu, mesem Bu, mesem. Mesem sik, mesem tok, mesem ora joget, mesem Bu. Senyumnya mana? Mesem Bu. Mana joget. Kon mesem ayo. Coba yuk. Akari manis, aku manis namyai kula. Wes yo wes, jomri kok pikir sing kula. Jenengan apa lak enjing masak piyambak? Layak kok drijine kena latih. Nyapa to? Kuwi enek saplase to? Heeh. Mari layangan sore mau. Layangan. Sun nggih Bu Nur Sewu. Mama Nggih. layangan. Niki saking nika saking ngono kae. JKP. Maju. Mangga, Bu. Nadane Mas. Lagi beda Mas iki beda kemarin Iki beda. ngerti mic kudu ndang dicekel. Iya. Pareng asma sinten Mbak Yu? Bu Eka. Bu Eka. Pidalem saking pundi? Mojokerto. Wih, Mojokerto mriko? Waduh, aduh. Masya Allah, tepuk tangannya mana lu Mojokerto lho. Iki jenenge kerumunan Luar lagi. biasa. Alhamdulillah. Menika oleh rombongan nggih mriko nggih? Nggih. Nggih, nuwun sewu untuk JKP kata-kata Bu. Monggo, Napa? ucapan apa? Ucapan apa? Selamat ulang tahun untuk JKP yang ke-8 Delapan. tahun. Semoga panjang umur, sukses selalu. Merdeka! Mereka. Saking semangatnya arep ngomong sekali dari sekalu. C. Ya. C. Ini beda Mas Bu. Mas. Beda lagi beda. Kusangkakan panas berpanjangan. Pokoknya wis munyer. Nggih, son. Nggih. Wah, Nggih, Bu. kita nang omah yo selo-selo tok itu. Terima kasih. Oke, Terima bojone. kasih. Ini masih nanti ya. Nanti. Buat nanti. Nah, Karena soalnya ini si akeh jamaah ya. jamaah sih oke. Mbah. Mbah, monggo jenengan uslo-uslo, Mbah. Iki opo kok ngawur. Mesti nglanjuti. Mbah. Uslo. Monggo, Mbah. Mbah. Apa nih? Ngatek kene. Niki mriki lho, Mbah. Sing Dawuhe panjenengan. Ah, wes, rampung Mbak aku, Mbak. Wau wayahe guyonan sampun Sampun saniki. guyonan saniki. Serius. Genduk, Cil, genduk. Genduk sinten? Probo. Aja ditokne gegeden. Awakmu kok sia-sia karo dulurmu. Arep babi. Lah wong sinden ayu cilik-cilik kokel. Golek ngedebek. Wah, titenono iku kepethuk Probo. Wis ora melok-melok aku. Aja sembrono lho. Probo iki wong anu Ora ning ngono lho, Pak Heng.
Wong sing langsing enek. Lah kok beyuh bocah kok rudal Israel. Kuwi permintaane langsung saka mbak. Tapi suarane penak lho Mas. Ya sekarang Suarane penak. Karep. Dadane yo ketok. Belum kene suarane kasih. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh. Semuanya nyanyi bareng-bareng. Jawab kawula penggiran. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh ae oh ae oh ae oh. Selamat ulang tahun yang ke-8 Kawula pinggiran. Semoga antuk keberkahan, Amin. hati ayem, pikiran tenang. Asik. Yo! Oh ae oh ae oh ae oh. Aku seneng ngaji karo Gus Gendeng. Ati seneng pikirane ras paneng. Ati ku seneng Seneng karo pikiran rasa paneng. Jangan lupa. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh ae oh. Untuk jamaah yang hadir di sini, kita berdoa kepada yang ilahi. Semoga semua banyak rezeki. Amin. Semoga semua banyak rezeki. Amin. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh ae oh ae oh ae oh. Oh ae oh. Ayo. Dang, ayo dang. Ayo. Payamu. Kaya iki mau karo iki lho. Parian. Parian Purwokanthi ngono kuwi lho. Sugeng dalu para jamaah sedaya. Ya. Kula niki saking Surabaya. Derek mriki badhe teng Baladewa. Oke. Ning ndi, Pak? Rusak musuh awakmu. Ning ndi? Aku rusak musuh awakmu. Pening pikir aku. Awakmu arep ning ndi mau? Baladewa. Nggo napa? Bola tiwa ku ya apa, Pak? Goleki owae. Kancaku owayo ngono lho. Paling gak iku Paling gak masyarakat iku. juwet. Duwet to. Godhong juwet tanggane tampah. Pohon duwet muga-muga barokah. Muka barokah. Ya kena to. Ono dawet Cacahe siji. Masyarakat cuwet. Muga akeh rezeki. Loh. Akeh rezeki. Ya kena to. ngombe dawet. Ayo, ngombe dawet. Ngombe dawet cendole werna ireng. Wong wedok sak duwet, ayo meteng bareng. Oh, sik, wong wedok sak duwet nek meteng bareng metu komah malah koyo damben. Maksudnya sing rung meteng ki ndang meteng ngono lho Mas, maksudnya ki. Ayo. Masalah awakmu ra koyo Probo. Nang kene awak dhewe kan padha-padha jamaahe. Jamaahe. Bayahi Gus Gendeng. baik. Paling sak ya iku mau. Iya, Seneng seneng. ngajine Gus Gendeng, Iya, iya. melok ngajine seneng. Ngaji apa to?
Mau lu mau salam tok ngarepmu. Ora biasa sih. Ini serene acarane dhewe. Oh iya iya. Kita itu suruh di sini itu suruh apa? Berpartisipasi. Paham? Paham, Mas? Apalagi Kita ini sebagai keluarga. Iya iya. Awake dhewe karena seniman kan Iya. beda arah. Betul. Nak baik paham? Jurusannya langsung. Ning Nah awake dhewe iki seniman, nak iso gandul para yai. Nah, gandul sarunge yai. Mbah, Nyapa? dia tak ganduli. Aduh ya ora iso. Maksudnya gandul sarunge para Maksudnya yai. manut dawe para yai, para gus, para ulama. Oh, alah iya iya Mas. Awak dhewe kudu nganu. Iya iya. Ngono lho. Golek barokah para Golek alim, barokah para para ulama. alim, para ulama. Ben nyambut gawene dhewe kuwi selamat. Selamat. Paham? Lancar. Lancar. Barokah. Ayo, saiki nyanyi Boleh. nembang untuk semua yang hadir pada malam hari ini. Siap, Bos. Oh, C, nadanya C. Nadane Mas. Nah, tamu ya foto rumah saku. Lah ki nyapa? Oh. Lah kok yo. Iki Ambil nada, Mas. Ambil nada. Lah sesuai tak pongor raimu yo. Sabar, Heran aku. Aku sabar. My love, my darling, Maimunah. my sarung. Sebagai main-mainan nyapa? Kuwi lagu Inggris lho. Kowe njaluk lagu apa? Oh, lagu iki gini. Aku ndi? Lagi. Ongke. Ongke. Enggak kuat. Kowe tae lho kowe tok. Ongke. Ongke. Ye. Ongker. Iki lho. Ongke. Ongker. Kuwi lho. Ongke. Mas sampean kene, Mas kamen kene, aku jujur kene. Pinggir sik. Ongke. Ongke. Ora iso terus. Tapi saya ngendek aku lagi rendah no Mas. Ya. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri. Ke kiri dan ke kiri. Lah kok ke kiri terus iki. apa? Lah jangan sing Ya, apa? bosok. Lah jaluk piye? Njaluk apa? Aku sebelah kene. Oh iya iya. Lah mosok kan jadi ke kiri tok. Ongke. Ongke. Putar ke kanan. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan. Nyapa? Hei, mite kelalencong. Aduh, kuetar padahal arep dipangan karek bome malah kepidak. Loh, Anak. musuh. Kena dijak putar. Pak, putar ke kiri kena nanti. Jongkron. Kuaget aku. Tapi lu enggak mungkin. Aja kaya ngono ta, Mas. Karo dulur lu kok. Masa? Lah ini yo kaget kok. Aku ya kaget badanku sapa iki? Bener kan? Njaluk ke kanan kan? Ke kanan. Lah aku ditutne ke kiri kanan. Jalukmu ning ndi? Aku ning tengah Mas Ahmad. Oh, iya. Tengah, ya ya. Mangke. Mari ke tengah. Nona manis putarlah ke tengah. Dan ke tengah manis. Apa, Mas? Ya, Pak. Ora nyanyi ora paten. Napa? Nyapa to? Lah dipepet bledos ya Nek. Apa nih sing meledos? Bledose piye? Mangke. Hoi!
Ya. Ngapote wala jere etangale pocong tantona la pade mole terus no. Menang aku nggak ada malah. dumon ajeling odi na arek ajenga bental ombe sapa angin salah jengah lirsa alir lirsa alir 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 lirsa alir lirsa alir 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 Monggo bapak-bapak ibu-ibu ingkang ngersakaken lalapan purnama monggo. Saged Amor Madura iki. Warung 24 jam. awak dhewe kasana budaya. Kasana Mari budaya. teko Maluku. Iya. Terus Madura. Madura. Kan Nusantara. Mas. Nusantara. Betul. Kowe ora paham kowe. Apa? Terus ya. Parian. Parian. Oke. Godhong sukun tak kira kembang rawe. Selamat ulang tahun kanggo JKP. Ayo. Kembang rawe. Ayo to nyok munyok. Yo tak golek kata-kata. Iya lho kece kafe opo yo kena. Kembang rawe dicampur sukun. Apa kena dipangan? Kembang rawe iki gatel lho. Ya mbok pangan nek cangkemmu lak gatel. Oh. Iya malah liyane Mas. Liyane. Mangan sukun Ya. dicampur rawe. Padha ae kuwi, Bu. Gatel to nyok munyok. Liyane opo? Tuku sukun piye? Tuku sukun. Tuku sukun ning 50.000. Surabaya. Kadoan Kediri oke. Tuku sukun 50.000 aman kowe kok. Tuku sukun 50.000. Ora bontek. 50.000. Apa mbok apane 50.000 uang? Parian lho. Oh iya, ya wis karemu. Ora bontek. Tuku sukun cacahe 8. Selamat ulang tahun Swindu. Mila jaga pengen Kakean. Aku ora iso kata-katane iki lho. Ya gampang lah. Kayak aku mang lho. Tuku sukun ning Liyane sukun Guyub lain. rukun kena ya jane guyub rukun. guyub rukun karo kancane. Nah, Selamat ulang tahun JKP. alir sa alir. Lersa alir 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 Dong alir sa alir. Lersa alir Alir alir. Dong. Adik Probo, Iya kakak. adik selendem, Oke. batang liti. Nah, kamu sosok kan maca wedok, saya kan maca lanang. Aku lanang Mas saiki lanang. Ya ampun. Masa Bayu koyo lah teko kene koyo wasite Baren. Alhamdulillah Mas sering derekke Gus Gendeng ngaji. Wingi lagi mulai kok kulon Mas. Alhamdulillah. Umroh. Kaji. Sing ngomong sapa? Lah kulon ning umroh. Ning Jakarta iki lho. Wah, lah dolan. Lah nyapa? Nilai dulurku. Lah ngono nek gundul kuwi lho, bareng awakmu ndiluk ngene malah koyo trek. Iya. Nek matamu. Sabar. Ngene kethek iki lho. Ora lek nesu nyembang ya wong papat sing enak, aja nganti ngisin-ngisini Iya, kita Mas. berempat Iya, karena Mas. grup ini sudah dinominalkan bahwasanya grup guyub rukun. Rukun. Sebabnya rukun perkaranya apa, Dok? Bape apa? Bos? Murah Mas. Ya ora kuwi. Sebabnya don duwe utang kabeh. Utang kabeh Mas. Ya, masalah ning omah Berius ngenteni. Nadane ya, nadane kita lagu yang kekinian. Oke. Baik. Oke. Lagu C. Oke. Oke ya.
Iya. Minum bledek. Ngantem dasmu minum bledek. Ya. Statue, selan cuek baru malu. Aduh adek ini Mau juga abang yang rayu. Statue, selan cuek baru malu. Aduh adek ini Mau juga abang yang rayu. Statue, kalau kamu punya cengkok apa kakak? Lah, nah aku ya cengkok Arabian kumpul cacang ini Iya, iki iya. dulur-dulur bolo-bolo kabeh. Coba coba. Down toys, down toys, down toys. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Versi Arab. Iya mas. Nah aku wis genah seneng aku iki wong Apa, kasar rocker. Edan rambutnya. Drame. Drame nih Timo, drame. Ah udut. Tak kira nguyuh mau. Ayo. Rock ya. Mas Dramaji. Iki kan versinya kan beda-beda. Sampean mas. Iya loh. Rock. Secu. Cuek baru malu. Aduh adek ini juga abang yang rayu. Cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Sesuai karakter. Karakter. Suara karakter. Awakmu enggak kena, Pak. Kok ora kena piye to? Ora kena. Lah kowe. Nah versimu apa, Aku Pak? Madura. Oh, Madura. Enak Madura. Ada. Enak. Ya, coba. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Statue. Aduh kakak bercil. Setelan cuek baru malu. Oh, aduh le. Toko duro 24 jam deh. Iya. Dikei PC, gak dikei PC. Iya. Matur sakalangkong. Alangkong. Aku tetep njaluk abu-abu tak kempes-kempes. Enggak salah. Abu-abu. Abu kuwi sambate nyapa kaya abu-abu gak kempes-kempes. Masyarakat duet dermaka bare pasti baik kak. Kene apa le? Kene telek. Kayak mau sambat ae aduh. Ya maksudnya kuduro iku kaya ngono. Beda-beda. Kak. Aku duro iki Arab iku rock. Sampeyan apa? Aku ya tradisi. Oh iya. Tradisi. Iya toh. Apa? Bojonegoroan. Oh iya. Oh, Oke. anu, apa iki? Tayub. Tayub. Walah. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Ah, menika mbok bilih pados contoh ketek nggih. Mbok bilih. Kowe iki Mas yo tanya pergi lho tak. Deglak tak nudelang. Nyapa kok senganti kok ngisor. Lah aku saking akeh Mas. Kasihan Mas. Mbah pun Mbah. pun Pak. Pun, Mbah. Monggo jenengan versi napa Mbah? Anu statue. Sebelok nang versi. Aku mbok kok nyapa neh. Mriki lho Mbah. Sitok lho, Mas. Statue. Awakmu padha ae. Eh,
Ngaji, Mbah. Apa lho, Mbah? Nyanyi lagune Mbah seneng aku Mbah. Kok cacahe lah. Apa to ya? Lah biasane kan lho. Seneng aku lah. Sing di Tali kotang. Koso Mbah, koso tali kotang iki. Kuwi lho Mbah sing lagu sing saiki sing anyar-anyar Mbah. lho Mbah. aku ora roh. Mbah, ayo Mbah, Kak banyak colok Mbah, yuk. Labemu. Mbak kok sembuh. Bo, robo. Nggih. Engkau bibaan kan dari Madura nah. Aduh udah. Mon malam mangkin neka gula ben panjenengan kan ngaji ben dengan duit. Enggi. Bareng seneka. Enggi, Mbah. Tadi gula minta tolong ke Mbak Probo. Enggi. Mulai kurang 2 bulan kala telepon tika. Karo belas. Asoro ngaji neka dinto. Enggi. Engki. Kita seneka. Ben tak bisa ngucapin sulawesi kok di ben tak bisa. Punten. Iso. Keneka Iyut, iyut, Gula. Oleh senambah bulan gula telepon ke panjenengan. Mbak Enggi, Probo Mbak. gula minta tolong entar kedua. Enggi, terus Mbah. Apa? Wis tak pakai guyu. Pelak. Pelak ban man sekali pelak. Mbah. Terus lagi nak toju. Toju. Duduk toju dina Kak, toju dina. Dina. Aduh patek kon Patek jalan kon. Batek. Toju. Toju dina. Norok Mbah. Awakmu translate dulu, Pak. Iya wis to, aku wis omongan. Wis sampe ngomong. Tore Mbah. Bentar bahasa Madura ben translate. Mas, Engkok wis to meneng cangkemmu. aku mbek lontong. Wis iya. Sate to. Benih deh iya Jel, benih deh iya. Iyut. Kok aben tak ambil Probo. Nggih. Ada kan gelap mau nih ngaki kan apernya mana? Nggih. Lo kan Kowe iki lho ngomong apa? Meneng cangkemmu, meneng. Nggih. Sakelangkong. Monggo Mbah. Tore Mbah. Tore, Mbah. Oh Mbah, bedegelen Mbah. Bedegelen no. Beda di mak. Beda di mak. Tore. engkau amanceng apa toju? Amanceng. Ajeng. Siapa manceng apa nah? Ini dadi basa ndi to kowe? Wis to meneng cangkemmu. Kowe kok akeh guyune to tiba ngomong. Ben bisa mengucap bener-bener kok. Kok Mbah beli kocok beli tak bisa Mbah. Iya Jen, kurang ajar Jen. Pulang aja. Iya. Masa toju bae. Toju beli juga kudu. Kuwi lho ngomong apa? Kayak iso. Kowe kulit nang ngrungokne lalapan purnama omong-omongan Dek tapi gak mudeng ngono kuwi lho. Kak ngene nduk Probo nggih, Mbak, bercil. nggih. Awakmu selendam Nggih, iki. Mbah. Bengi iki kan milad kami yang ke-8. Nggih, Mbah. Nah, ngono to. Nggih, Mbah. Mbok menawa awakmu pengin apa to sejatine Cikampek kuwi kowe gak pengin lho sampean. Lah niku lho. Nggih, Cikampek ya. Nggih. Cikampek iki jamaah kawula Pinggiran. pinggiran. Nah, nek wis ngomong Cikampek jamaah kula pinggiran kuwi ku 8 tahun kepungkur tak dekne niki. Teng mriki. Ora nang kono. Doli. Nang Doli. Doli. Oh, apik-apik mbiyen. Gulung tau kepungkur apik-apik. Ya ora nang Kediri kene le. Lah sampean iki dikuku jarene Doli. Lah doli niku napa to? Hah? Apa kuwi doli? Bakul akuarium. Oh. Berarti ada Lah kok iwak-iwak. ro sih? Eh? Kok ro? Lah kula teng mriko satpam nggih. Kak alhamdulillah Mas Bercil jadi jamaah kalau pinggiran itu bukan organisasi keagamaan bukan. Mboten nggih. Kak, tapi organisasi sosial kemasyarakatan. Masya Allah. Alhamdulillah selama ber8 tahun saya berkiprah bersama jamaah. Yus kira-kira nek 150 omah punjul wis dibedah karo Cikampek. Wah, luar biasa tepuk tangannya Manot. Iya, Cikampek. iya. Matur nuwun. Sosial bangke lebih nggih. Sosial. Berarti bedah omah. Bedah omah. Terus Gunung Semeru jeblok dinginane. Cikampek berangkat 2 minggu di sana buka gratis. Nggih. Yus melayani para pengungsi-pengungsi kuwi. Meniku anu kriteria rumah sing pripun, Mbah? Niki kan wonten gadah rumah niki. Aku ya termasuk jamaah to, Mas. Lha kok iso? Berarti awakmu ya kulino bedah Aku rumah. bengi aku bedah omah to, Mas. Oh, carane piye? Omahe sapa? Gawe linggis karo openg tam sakel ling. Kuwi maling. Rumah saku. Tapi gak bedah rumah kuwi Kuwi rusak. maling kok rumah saku. Enggak selain bedah rumah, Nggih, enak napa, wong iki mau isu Enjing lho. enak khataman Quran. Nggih. Terus ono pengobatan gratis, enak khitanan masal, komplain. Heeh, iya dina iki mau selawe bocah tak sunat iki mau. Oh ngoten, Mbah. Iya. Anu lah napa dandakne wonten. Dan ndak napa? Mantun sunat tapi rada rusak. Enek Cikampek yang duwe panti ODGJ saiki digo kantin gawe enek. Kantin wau. Heeh, iya.
Pokoknya lek rada stres, Wis kirim rono. Apa enek kok sunat rusak wih. kowe mlebu mesti. Aku sunatmu lho Mas. Nyapa? Nyapa? Tekku ngepang lho Mas. Kolombe Lah rumah. kok loro. Wijandu. Nggih, nggih. Berarti ngoten lho, Bang. Wis macam-macam 8 tahun yang lalu jenengan damel napa niku? JKP. Jamaah niku kalau pinggian niku. betul. Niku saking napa jenengan napa bolo-bolo menika sing nyuwun riyen. Ceritane, ceritane niku sebenarnya ada saudara tua. Iku Laskar Bintu. Laskar. Kebonrejo. Itu awal saya mendirikan JKP dengan Laskar Bintu Kebonrejo. Oh, Nah, saiki kebetulan wis anggotane padha nyawah kabeh, padha negal kabeh, tapi ada beberapa perwakilan yang terus ngikuti. Itu awal berdirinya. Masyaallah. Jadi selain bedah rumah, ngopi gratis, teh gratis, pokoknya diundang nyampah, iku lagune wong gendeng. Nyampah bareng, Nggih. bedah rumah yo, nyunat nih anek wong gak duwe los, pokoknya wis. Itu orientasi kami ke depan adalah seperti itu. Khairun nas anfa'uhum Linas. adalah wis. Artine. Teko aku yang ngerti. Teko aku kok kelar. Aku nyantri wis suwe lho. Nyangkok. Aku wis ana sing ngerti yo nyapa teko aku. Awake dhewe kene iki mau ngetutke wae. Oh, iya. Dadi contonen organisasi yang seperti ini. JKP. Di jalan sosial. Betul sekali. Paham ora kowe? Bermanfaat untuk yang lainnya. Khairunas anfa'uhum linas. Artinya apa? Iya, ngerti. Nyapa kok teko aku. Pen kan ya duwe jamaah. Jamaah Nggih. apa biasane? Anu SKP. Apa kuwi? Sekolah karepe ora karepe kuwi ta. Dadi ya mung piye titik. Dari ya duwe majelis. Ana majelis piye. Lah kuwi piye? Ya mbok lah piye? Majelisnya piye ngono? Ayo ya mbok lah piye wong piye kok. Kuwi ya takon tok akhire tekokne ngono aku kok. Nuwun sewu, Mbah. Iya. Niki kan jenengan kan niki kula pun kelempak niki. Iya. Dulur kula sedanten nika. Iya. Niki saking napa niku Mbak Probo Sidoarjo. Iya. Selentem saking Rembang. Jawa Tengah. Batang niki saking Tuban. Tuban. Lah kula kan celak saking Blitar. Blitar. Lah niki mriki diutus napa namung niku mau napa melih. Lah melih kula tak nembang. Loh, ya mulakno malam hari ini spesial untuk jamaah. Mergo wong-wong iki nyawang raiku wis padha gila kabeh. Mulane saiki gak kongkon genten nyawang raimu kabeh. Nggih mboten to Mbak, mosok Mbak. gila mboten to Mbak. Lah gila niki mboten mungkin lah. Mboten, Mbak. Blenger. Boten. Mbak. Piye. Nek. Kabeh lah cuwet lho. Jelas ning ngono kuwi. Kok semalan nek. Lah piye? Kang masak. Boten, Mbah. Iya, iya. Lha ngeten iki nggih. Mriki ya delok ya boten delok mriki mawon nggih. Nyawang panjenengan. Nenggo dawuhe jenengan. Ya. Jenengan dawuh napa sekedhik ngono, Mbah? Wis aku gak pengen dawuh apa-apa marang awakmu yang jelas setiap orang punya profesi yang berbeda. Oke. Ngoten nggih. Apapun bentuk profesi ketika kita nanti ibadah insya Allah barokah. Amin. Ngono itu Cil. Gak usah. Penak-penakan Mbah ya. Ya iya. Profesi apapun, Heeh. kuwi lak karo diniati karo ibadah mesti barokah. Barokah. Los ya, Mbak. Nah iya. Penak ya berarti ya. Nah iya. Melok sampean penak jane. Aduh, mengenek sing penak kok. Nyapa tiga angel. Nggih, golek sing penak mawon. Nah, iya. Iya, Mbah. Ya. Kira-kira nganti jam piro iki? Alah ora santai kok jam. Lah pripun? Percel untuk JKP Iya. tidak dibatasi oleh waktu. Ya kalau tidak boleh ditanya aja pada jamaah. Niki jamaah nuwun sewu niki mah dibayar jam pinten? Jam 11? Jam 11 nggih. Iki wis jam 11 luwe lho Mas. Jam 12 nggih. Jam kali. Subuh. Ya suwe cangkemku. Lah ngono kok takon. Iki nggo penjalukane jamaah awake dhewe berjamaah. Iya. Subuh. Iya. Oh iya, asar, berarti komplit ya. isya. Iya berarti sesuk rasa mulai awake dhewe nglumpuk ning kene ning daleme Guse. Iya. Damel mbae. Bae. Iki awake dhewe ning kene beteke apa to? Nduk Cayu. Iki Kerukunan silaturahmi. rukun agawe santosa, Cerah agawe bubrah, Bersatu kita. Teguh bercerai kita. runtuh kuwi yang dinamakan Kerukunan persatuan NKRI harga mati. Merdeka. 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 Ayo. Ayo. Nyapa? Tanganmu ngene yo. Sing ngongkon nabuh lho sapa tanganmu ngene yo. Biasanya awakmu nak madhep karo arek-arek. Wih, ayo cah, ngono langsung budal. Ini rumah sana jaluk nada apa Ora piye? aku ora njaluk nada. Ayo, merdeka. Iki lho suatu contoh yang luar biasa. Oke, Mas.
Kudune rukun sembarangane Tutwuri handayani. Yo, nadane. Yo, saiki njaluk nada lagu. Garuda. ing ngarsa Suntulada En madya mangun karsa tuturi handayani. G. ana caraka Data sawala. padha jayanya Ya, Monggo bodho. Minggat to. tak keprok Becik boto. ketitik Allah ora. ketara. Minggat to. Ngomong eket mana dane. Ayo. Ayo, nyanyi. Tangannya di kepala. Karena ini sudah menunjukkan bulan-bulan ini bulan apa? Agustus Mas. Menyongsong kemerdekaan. Republik Indonesia. Yuk. Dari Sabang sampai Agustusan lagu ini paling gak tangan semangat perjuangan. Indonesia. Lagu perjuangan. Semangat Agustus. Apa? Yen liwat. Tuh. Alek gak Loh, aku tayung loh Mas Mare. Roji pinem. Alhamdulillah Mas. Manyes. Mari ngene mesti acara Agustusan rame. Rame. Kowe pengen apa Mas? Kowe pengen apa? Di Agustus ini pengen lomba apa? Mas? Aku yo pengen lomba makan kelereng iki Mas, aku seneng nek iku Mas. Kok makan kelereng? Sing Balap kelereng. balap kelereng. Nyapa makan kelereng? Balap kelereng. Memasukkan paku ke dalam mulut buaya ini ya. Mulut botol. Semulut buaya. Kowe lah pengen apa? Kowe pengen apa? Sing viral lho, Bos. Ya paling gak lomba lari apa lomba apa? Lomba lari. Lari. Kalau kamu kesukaan apa? Balap karung lah, Bos. Apa iso? Awakmu lho koyo ndong. Aku lomba makan kerupuk sak gado-gadone Mas. Kerupuk ngomong iki asing, digantung, Mas. Kok iso? Minor. Bes, Mbah. Guru aku wis pedhot. Nyambekan pedhot. Iki gulu pedhot lho, Bos. Jogoraan pedhot. Kripik gedang yara kripi etelo sithik edang pokoke wis rata. Ana arep ditutuli pitik. Mbah gedang aku ngono njaluk duwe. Dirogoni tenan lho, Mas. Mas, masalah. Masuk ini nyanyi langsung tuh Jel. Mbah. Aku mau kei wong-wong tek 100, Mbah. Mbak, anu hujan lho, Mbak. Anu hujan. Mbah. Anu. Urutane kene kabeh kuwi dibagi dadi siji. Aku turung diwenehi Matur nuwun. timbak Nuwun, Mbak. gendeng ndi tak enteni. Aring Mbah, sare Mbah. Yatim, bapaknya ninggal. Tuwek kok iso yatim. Aku nih yo yatim, bapakku yo ninggal. Jajal kon hitungan gak nih anu. Kowe di kayak guru iki aja nganti ditukokne. Utuh rantuk ora Simpen, disimpen. 300. kuwi pira Dem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biji to ning iki. Pira? Telu. Lu. Kuwi pira berapa? Pade, Boy. Pade. Tolong Kowe pira? Telu. Kowe pira? Aku ro. Kowe aja. Awakmu piye to padha-padha kok iso kliwatan Sing lho. terakhir iki biasane entuk akeh. Ya. Ya. Biasane ngono kuwi. Yo, Nggih, apal Mbak, aku. nggih. Mbah gendeng yo apa? Kuwi pira? Telu. Iya, Dem. Lu. Rap. Telu. Atus. Nyapa to kok yo ora oleh gersula. Ya, aku bersyukur, Mas. Wong ki syukur, rezeki Mas. dikai pira kudu ditambani kudu rasa syukur. Syukur. Ya dina iki kowe pas sakmono sapa ngerti sesuk tetep. Tetep 100. Iya. Sapa ngerti sesuk luwih mundak kancane 100, aku yo meneng ae. Paham? Nggih, Mas. Kuwi lho papat. Apa? Apa ndi to sih? Papat. Wis 50 apa? 50 apa 100? 100 nih iki. Berarti duduk pira? Dudu Watu hati arani pasir. Watu kambang kali ono ing pinggir. Burung ketemu apa langsung ngesir. Kelip
1.000 kuwi lak jatahku. Iya, terus? Tak syukuri pancen aku ora mampu. Iya. Sapa ngerti Mbah Gendeng pancen saestu. Iya. Langsung aku diwenehi 200.000. Suwun. Matur nuwun. Matur suwun wis dene. 200.000. Mau piro? Mau piro? Mau 100. Saiki dadi 200. Ya dadi wis, piro jumlahe piro? 300. Ya pas, wis, no? pas. Pas to? Ya, Ya Pak. bener loh. Sik to, mau piro? Mau diwenehi 100. Lagi Saiki 200. dadi piro? Nah, 100 biar 200 ya 300. Lah wis to. Lah iya. Bener. Ki 200 lho, Dok. mau diwenehi piro? 100. Terus ditambahi 200. 200. 100 biar 200, 300. Lah iya wis ngono padha no. Kirang 100, Mbak. Kok yo langsung kok. Nane bisa naik tiba hari bulet ta iki. Matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Mbah, Apa? matur nuwun, Mbah. Iya. Matur nuwun. Ramadan iki balik melih teng habitat. Sebab Ketuane sapa? Ketuane sapa bengi iki? ketuane sapa bengi iki? Lah iya awakmu. Nyanya. Wah. Ngapa lho Bu eling no bareng? Ketua. Oh ketua ya. Ketua yo ngono to, Mbah. Ah, iya. Lek kira sampe ana apa-apa ning dalan sapa tanggung jawab? Sampeyan gelem tanggung jawab. Gak. Lah iya. Kembang apa? Lah ketua. Cil, Iya terjadi. kuwi bengi iki nderekne sapa? Mbah Gendeng, Mbah Gendeng iki sebagai apa? ketua. Gurumu. Gurumu lho. Murid kudu bekti marang Guru. Lah kok nyapa kowe engko? Oh jangkrik. Lah jangkrik wili watok ngene. Dudu watu. Aja kok tabuhi tak Wis ket mau kowe ngerti awakmu lek iki duwite sapa? Mbah Gendeng. Mbak Gendeng. Berarti dudu Mbah, balik Mbah. Iya ya tak baleni. Minggu 3 ngetol. Mbah, suwun ya, Mbah. Ternuwun. Nggih, suwun matur suwun. Nggih. Alhamdulillah. Kabeh duit wis dibalik. Alhamdulillah. Murid Bos. kudu bekti marang guru. Guru yo ngekeki rezeki marang murid. Ya. Baru kai. Aku yo dibalekne, kowe dibalekne. Balekne. Kowe dibalekne. Dibalik nang. Aku gak tekok kowe. Aku gak tekok. Aku dipek. Bareng kan duitnya kan dudu wekku. Ya. Iku wae Mbah Yai. Mbah Yai kuwi. Atur Suwe nuwun, Mbah. Mbah. Pun Nggih. niki kula simpen, kula damel sangu, Mbah. Iya wis. Wis ora usah tak tukokne wis mesti utuh duitku. Iya wis. Gawe Kok bener jimat. ora mbok tukokne mesti utuh. Ya iya to. Mbah, wonge sehat iki beteke apa to, Mbah? Wong gak sehat lah isu ngono kudune apa ning isor srengenge, Mbah ya. Iya, Kuwi lak- Dede. lak ngarani Dede, Caring. caring, Caring. aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering piye iso ngiri. Gedang sopo campur wedi pangan cocok tinja orang yang kudu iso pedot. Pun ndonga sarang-sarang. Pas rampung nggo jam 12. Ngeten Mbah, iki. Mbah. Ya, apa? Ndonga tenan ora? Iya. Ora ngapusi sampean. Enggak. Kesehatan ini biasanya dijogi saking makanan Mbak, ya? Makanan, Mbah. Ya Nek iya. biasanya santen niku asalnya saking napa to, Mbak? Klopo. Wit Kelopo iku arane keluku ati sigari ati poro dadi pitu saben dino aku ra iso turu kelipatan kaya ora kawetu. Nggih to, leres. Iya bener. Tapi kados Mbah Gendeng bareng kan perawatan rambut juga perlu. Lah iya. Rambut kudune dikei minyak sing teko apa damen kuwi apa to, Pak? Ya ora ngaring to. Ora ngaring. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai gedang piye iso mikiri gedang campur timbangan cocok timnya orang yang kudu disot pedot. Pun Mbah. Dengan ono. Paham. Pun nesu Mbah. Pancen. Nampung gegojekan niki wau, Mbak. Ora lesu. Mboten. Wong karo muridé lesu iki. Pancen cacak-cacak kula niki ngoten niku. Mangke badhe donga mami ayam. Wes kene gak wis wedok wis kene.
Pangapunten Berapa mau, nggih, Mbah. Brap? Iya, Pancen cacak-cacak kula niku lek pancen napa niku saking kangene jenengan niku kados mboten saged lepas. Iya, Kula iya. wau ten ngriki, mampir ten ngriku tumbas mie ayam. Terus Biasa diparingi sayur niku lho, sayur napa, Mbah? sawi. Bakar gedang campur sawi. Oh yo sampe kering nguli iso Mikiri. Gedang apa sadorong dipangan codot. Yang horong yang Nyok iki wayah jongo yo nyok. jam 12. Jam 12. Tunggu. Nggih, nggih. Makin jenengan nek dijak anu ngobrol makin mentil mawon. Kok bisa disauri. Gak, aku wis seru, Kak. Pengali yo. Wis seru. Donga. Ngorek. Bapak, Ibu, ngapunten sangat mohon maaf jika dari awal akhir sajian malam hari ini ada kekurangan. Sepindah malih dulurnya pangapunten. Kalau soal apa yang disampaikan Mbah Bodro, yang disampaikan Gus Khairi, nek urip awake dipikir lungguhe manggone ning salat, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Muga-muga iso jejeg anggone nglakoni salat kabeh. Amin Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iya kan Allah. اهدنا الصراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم سلم إيماننا يا الله وسلم قلوبنا وسلم أجسادنا وسلم أرواحنا وسلم أعمالنا وسلم أخلاقنا وسلم من أفات الدنيا وعذاب الآخرة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا تدركه الأبصار وهو يدركه الأبصار وهو اللطيف الخبير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة صراط الذين Adrus Banun wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.